Mo. Lah apa kowe iku ning kono mo? Ya Allah mo, kowe iku nyapa to ning ndukure kursi ngono ku. Ya Allah, hari iki kurang ajar isu-isu dadi gaen. Masalah liwat endi kuwi mau kok iso munggah kursi? Apa teko kene terus munggah rene terus mlayune teko kono. Halah, kayak cerita apa neh iki? Ya wis ngopi-ngopi ngene, duduk manis. Iki ceritane ngejaki ngopi rek komo iki ngejaki ngopi. Wis kene karo iki mangan cemilan ngene isu-isu. Wis tenang wis mau tak kancani. Kowe ngejaki aku ngopi to. Tenang tak lakoni. Gek piye wis arek teko kene iso munggah ning kene iki lho. Jian piye lek mudhun iki engko lek mudhun lek irungmu ceblok piye jajal irungmu ceblok irungmu ketatap piye ayo ndang mudhun mo mudhun mo komo aja tambang ayo mudhun gak oleh suwi-suwi ning ndukure kursi engko kebiasaan iki sesuk isuk ngono kuwi meneh engko ayo mudhun le ya ngono pinter mudhun awas alon engko ketatap engko irungmu ilang kok Endang, nah, ayo mudun, awas, wah, yo, mudun, yuk, 1, dia kapok wes, hai, jangan nemboh iki ceritane iki kewan siji iki.